Patrice Irae. Kekarane wong atlane tutup bondo tutup kena bisa yang gampang harto Oh,
kunjuk dumateng sagung para ahli para ulama ing ngriten talutan sasemanding kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblat ing panembah ingkang tansah kita tenggo-tenggo menggah mawi dasanipun binarung swaraning pratungga nyangrangin Nurya kawuryan ana tejang ngung mawa proba Dupuri kote jaling penganten putri ingkang dinayang kari jenis saking mayang arum temas wangi kinanti manjin ing sasono kedelenggo Sabateng busana ingkang angin mbok busananing Pramesko Adinata Tinom saking marandura katon mabyar mampyar pating kalebyar pating calon Katempuing pandem korong ingkang anrenggane lamun cinandra kadya tilak asesire Biayah anjebol jebol nama kak matian kemerang kosikum bataning sarido Kecating podo katon timaretes ing setutio mawarno Bungar mo prabu kentar kentar winur buat kerja selam. Prajoto puni kote janing serat mojo manen kagung ingkang binaryan karya mijil saking semua pawarman tumuju ing yoraning sasono bahagia. Mokya Minusita sirat mojo teman dekat tumbuh jenuti wonten ing maraning sasono soko Parangton rejekti wis dumugi wahyaning mangsa kala. Pinanci kesinanget ing panjenenganipun dipujang kemenggah panggihipun Sirat Mojo temanten saringgit. Dene jumenengipun Sirat Mojo teman kakung wonten Kunjuk dumateng panjenenganipun Ki Pujangga nuringgih panjenenganipun Yang Sukino. Didraksana panggihipun Sirat Mojo temanten saringgit usdung kapwa. Nuwun, nuwun, matur nuwun. Kunjuk dumateng saking para tamu kasuwun jumeneng sawetara kanestri panggihipun Sirat Mojo temanten.
lihat sini mbak, mbak. Yuk senyum satu dua tahan. Lagi yuk satu dua. Di. Kawes toro sirat mutjat mantan. Sang raras moyo sung peput jabut cipangas tupi tangka esti dan bitang sinut dia dan dia. Lulus arahayu. Arahayu ditutup kali sendiri insan di kolo. Amin. Amin ya rabbal alamin. Di penuh lingga. Lengeng setia bohong sumung kemangu suku padani. Ikan romo balasan ikan ibu. Lersinan dalmayang jurni galih romo seibanus uku padani ikan kembut romo. Satemahin yang ngeromotan sah angin lebih berik maning serat moja temanten putri kalian idaman diaman yang ngeromo yukir uga ndak sunake marang gusti kang akar ya jaga mukani gusti kang sinepat peratimu ingkang sakit oto jalimu orang nolio yaiku ngomongan minum kota merorang ganing dal. Paripurna sampun sira kanca temanten sarindet dunya sumungkem sampun paripurna kene ngaturaken kancar kucur arsa dahar tembul kanca dimateng Mas Pranoto pita swara kasuwun bangsa suwuk sambet awis gegarane wong atlani tutup bondo tutup rupa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.